Kira-kira kayak ni, kan? Gento. Alisa, iki urang sitan. Iya. Wah. Urang iki urang lho, urang. Juli urang. Biasa dong. Sing gak pedes. Iki kene gak pedes ya, Dek. Kayane ya, Pa. Iki kene gak pedes. Tiri ono sik, tiri ono desa wis saiki ngono. Saiki ngono. Hah? Mau pedes berapa? Enggak. Ora tahanan.